ya Mas ya, lintang asmara. Bener. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Heeh. Lah sampean tresno Dik. Iya, sida-sidane. Yo marai masa lalu wi lho Mas sing bahaya. Heeh, ya wis ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya to. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Hah? Lah ndi golek kendang? Kon goleke? Batal kok. Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digolekke apa wong lenang sing selo kuwi asline sing diarep iki sing di WA kuwi. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo karile arep niatmu to ya kowe iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Kuwi iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindanmu kok anu Mas. Apa? Anu ngrasida. Ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Kuwi iki. Wedi aku Mas. Ora apa-apa jolinggo. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Bisa. 1 2 3 4 niki. Heeh, kuwi iki, heeh. Cilik karo gede. Oh niki 6 remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Wah. Iya, ayo Nanti Mbak. sing anu. Mbak Via Kok kuwi. pentil piye to? Niki Pentil. lho. Hah? Kaya aja Pentil. cetha-cetha to nane. Oh lah ya sing rung mateng kae lho Mas, jenenge lak ya pentil. Pentil. Kuwi iki. Enggak aku. Iya. Engkang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Heeh, ayo Mbak Via. Ayo Monggo Pol. Mbak Via. Seperti Pol. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Adik. Kakak. Ngalah. Iki tadi. Iki aku ngerti iki. Kakak beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak wisan sukses. Lah ya padha to. Selamat. Ah. Nah, wis. iki. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Ya nek aku duwe bojo. Ya, Aku lak cetha beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? aku ora duwe ya. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya wis ora apa-apa lho wong lek. Ya apa-apa ya, iki jenenge perawan sukses. Perawan sukses. Heeh. Lah nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti berkade ndek bojo. Oh, duwe bojo kok ora Pengen sukses. pengen sukses ra. Kepiye carane kepiye? Iki akurat ya. Wah, solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, Salam Adik. juga Mbak Via. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenami. Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabare? Wis suwe iki. Pacare anyar. Wis suwe iki. Wis suwe ming kowe ra ngerti mau iki. sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, Aku Sombong ora ora. nyekel HP yo di ngapura. Ditiliki isik. ket mau dalang kok ya. Oh, Aku ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana? Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, utuh berarti. Lah udu ya aku. Profilku ku sing gambare aku udut iki lho. Endi? Lah mau sapa cah? Kuwi Pak Udu. Sing kok kene wae kok ndak tau buka ini kok. Salah Udu masuk. to, Mbak. Sumpah isen aku. Ya, salah masuk to kowe mau. Kowe mau masuk nggone sapa? Sumpah Mbak, aku ora ngapusi sumpah. Oh, kleru lehmu ibok. Gek bocah iki mau masuk nggone sapa ya? Kose dilit ya, Mas. Heeh. Tuh iki. Satu men. Iki Mbak, iki lho. Lah kapok sisan kowe. Beda to. Kuwi fotone ning pantai. Gone sapa cah? Iki lho. Mau tuh aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Koclok ki aku. Digantine Ora diganti. apa-apa. Iya. Diganti wae kek di-follow-follow ngono. Wah, sombong ah. Aku wis follow IG-mu lho. Mas iki enek.
Ora sida. Tak kira ana request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ana. Heeh. Ya, Iki nggih. nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet to iki? Duet. Oke. Ayo. Main nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ke sike. Iya, iya. Ayo dhuwur lho iki. Mukui pasati ambyareng-byare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekabut dadi tombol ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok ganti. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati wes ilmuku sing brebes pilih. Bebojone ati kinarya kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga salawase dadi siji. Pun man. Sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane kamu dadi tombol ngobati ati sing loro. Muga ikhlas nampa tekan besok nganti Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati musapiloku sing brebes pilih. Bebojone ati kinarya kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Nemu sirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. J sampel. Nggih, terima kasih, Mbak. Iya, sama-sama. Makasih Mbak Pia. Oke, Cantike. makasih. Ngece iki, Ah. ngece ta. Mm-mm. Iki sinden larang ning kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis didelok sikile nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg kowe. Kuincen ya ngono ya, Mas. Kok ngece lho. Loh, wis nganggo game body lotion barang kok. Malah dadi gudiken. Iya. Kuwi apa, Mbak? Pertamane apa? Kronologine apa, Mbak?
Kerep nang alas iki. Nganggo kronologi. Heeh, iki, heeh. Nggih. Mas Yusuf, Heeh. kula mriki menika saking Dene, saking dene. ora maksude dikon Pak. Heeh, sing dawuhi Pak. Cangkum. Sapa ya lali ya. Sapa? Pak Sragene apa Mas jenenge? Sapa? Sukawati. Oh, oh. Nggih, Bapak Sukawati. Ingkang pundi Bapak Sukawati? Wau pundi nggih? Lah niku ada-ada. Bapak. Ingkang ngasta peci menika. Ah niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun. Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe Lali aku. nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih, nggih. Siap, pun Nggih. WA, pun WA. Pun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukawati. Sekedap. Request paling. Oh, nggih. Matur nuwun sanget katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Nggih. Suwarni sedaya keluarga, Ki Nggih. Yusuf Ansor, Mbak Lala. Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking ketua RW 23. Nggih, Nggih, Pak niki RW. mbok menawi ngersakaken lagu napa pripun? Mboten ngerjake. Oh, nggih. Bapak Suko, ngersake mboten Mas? Mboten. Oh, mboten. Mboten ngendikane mboten. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik Nggih. saka Pak Seno Auri Kalasan mau ngersake Sri Huning. Nggih. Ya, iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana Jakarta. Oh nggih, Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Anggi. Wis gek kelomotan sik ora. Lho, mesti nggo lotion gara-gara mbok lokke mah lho, Mas. Beda Kowe iki wae kok lho ya sing. jan. Iya. Marina. Malah promosi. Aku ya arep sih. Ayo Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu, Mbak Masya Allah Ella. cantike. Ngono gek do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa, Jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngono kuwi karo kuwi. Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni Mas, iki jenenge kasu nyata. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul e. Oh. Nek kapure. Ah iya. Nggih, tapi kau napa Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Sri Huning Mustika Tuben. Hai. Hati-hati kok kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Nah, Pada-pada duwi ya, Mbak. nah, nah, nah. Heh? Padha-padha. Pada-pada duwi. Apa? Maksudnya mau lho pacarmu mah jenenge sapa? Duit. Kok ana Duwi. duwine kabeh. Oh, iya. Ketoke selirane sing duwik-duwik ya, Mas. Aku ya ora ero wong ya. Raro. Raro. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan raro. Ora. Tenan. Ora. Raro. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rong roh. Tek sapa? Iya. Istri ning dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plak. Monggo. Iya. Heeh, iki, heeh. Sinam grandel mawon. Oh, nggih, siap. Nana, memanis. Iya. Manismu Nana. kanggo jiwat Senengku nek Mbak Anggi iki suarane iki alus ning lantang iki. Iya. Ciri khas ya, Mas. Heeh, cirikan. Iki. Weke iki apa sih? Wiki ora wiki, wiki do. Iki. Wiki. Oh, Wiki ngono karepe kuiki. kok dadi weke. Kopir kae kok apa. Iya, wiki. Agawe. Gawe rucite Gale. gale
Piye to, Mbak? Piye to? Ngapa ta iki? Pak Ipung niku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak ruwat lho. Konsentrasi ya. Iki. Saru. Wong pedhot kaya ngono wis aja tok. Kosek, iki ana pengumuman. Napa, Mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB 8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di Monggo dijual. Dijual. Geser kok disingkir kayak gitu gua. Iya, iki. Monggo AB 8362U plate genep. Ya. Iki. Pun. Heeh, monggo. Siji meneh. Avanza dengan plat nomor AA 1187 LJ. Otake Mas Moko iki kaya iki. Oh, Xenia to kono. Heeh. Iki. Lumampah tanpa walah ing matiane jala nidi temah gonjing anggen jong ning paku lingan. Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Ya. Sri Uning Mustika Tuban labuh tresna lan sabaya pati marang raden Wirangaya Musra
Sing Jaipong kepyah wingi. Iki. Gek le dipikirke iki sapa? Lho, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasanya anggere nek sinden utawa bintang tamu anyar wedok ngono ayu ngono ki terus di WA. Langsung boten. Masa iya ngono to, Mas? Mula mau ora tak salami kok ulate elik. Kandhane kok wingi. Ternyata. Wi ora ulate digawe elik. Lah piye, Mas? Ora pol guyon ki. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup. Kuwi nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup sayang ngono. Nek nesu kok kukur-kukur apa? Kowe iki. Iya. Ya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadeg yo. Yo bintang tamune yo. Oh. Iki ketoke kudu tak jemput, Mbak. Sini ayo. Ayo, Mas. Ayo to. Ora gelem. Ayo nyanyi. Ayo to. Ayo. Paroto Yudo saya bilang Kok Baroto Yudo Jaya Binangun. Ayo. Iki bintang tamune. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju. Setuju. Ayo. Angger wis aku sing nuding kudu munggah. Loh. Ayo. Kok iringane koyo ngene? Lunga terus lunga kuwi kok. Asem dijagake kok ora. Ayo, Mas. Kuwi lho menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lho. Mau tak kira mantene kuwi lho, Mas. Mantene kok melu nabung. Sopo kuwi aku? Oh, sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Kek gaya ontran-ontrane niki kek kepiye. Nah iya. Nggih. Oh, bintang tamune mejen, Mas. Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Ya gitu. Piye Iki. kuwi? Oh, serampat. Oh, serampat. Arep joget, Oh, iya. Mas. Oh, iya, iya. Ayo, Mas. serampat, yo. Hey! Yo! Ah, sik. Pel. Cincenge sik. Awas. Yo. Tansalimu hatiku kayunya Sagamu saya nambahi waktu dasar ayu mencing kuning kamu lakone. dadi ngopi bersama sedikit aku hatimu kangen kuring kawangi tansah lewong atiku tak bisa lali kecil dia tinggi apa adanya lagi rasa bapak-bapak, ibu-ibu Sing talon niki
sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng dalan weruh perawan. Piye? Aneng dalan weruh perawan. Aku langsung ora katon. Calon iki mengkolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Bisa lucu. Wedine dikeguyu. Heeh. Monggo, Monggo ingkang badhe nanggap. monggo ingkang badhe nanggap. Niki dalang nggih saged niki. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Terus ke jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok Yo ya. ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku padha ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi nika. Woi. Do dendam kula batur-baturke. Kula do kon ngelapi slop kula kabeh. Dalang manuh ya iki. Nggih. Iki. Nggih. Iki Kok aku. ngono ta? Nembang sik no Nembang sik ya. Bang opo? Lah napa manut? Aku kisen. Alah isen pawet dhisik ning omah. Ora apa-apa. Iki cerak gone maratuaku. Nggih mboten napa-napa to berarti anu tunjukkan bakatmu ning gone maratuamu. Ngono lho, menunjukkan bakat ki lho. Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat tok bakat terus. Tangane. Iki aku nek greg iki mesti yo iki. Jan kaya Semar, plek Semar. Yo gandrung yo. Apa ya? Suminten edan. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale apa apale? Roro jonggrang. Roro jonggrang ora apal, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung, Iki bambung nek. Bandung lah. Pun nggih, Iki bambung Bondowoso. Anu nyanyi. kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Wow. Nggih, sakniki lali. Stand up wis, stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek mboten cetha ngeten iki. Mboten iso kula niku. Ora ngomong dremis ta. Yakin. Ora iki yo 50 yo. Yo. Oh, 100 to. Wonten Dik. bunga. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik. Ya wis, genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung lumambat wet. Ora semono. Mas sepiro Mas? Lalalineng. Lungeng kadung rumambat wet krambel kading. Pripun rakmun kaya seriusan. Kono rondo. Kowe nyindir aku. Oh, kowe nek ora ngene kancaku. Piye nek kosek dibacotke sik iki mau. Kosek dibacotke sik. Kowe nek ra ngone kancaku apa ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa ki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Iki tenang. Nek ora ngone kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Raji nemo. Kinutang kutang tansah bisa lelati.